sawetara suwe. Sliramu dumunung ana ing Malopat. Ning tasawuh saben dinane pola tanggo kok tansah suwe. Jajare sing kok ninggalih ki apa? Yen pancen wis ana isin-isin atimu sing durung kok kandhake karep. Coba enggal matur. Yen ngantos dinten sakmenika kula dereng saged nglati dumateng panjenengan. Apa anggone lagi prabdya ning Malopati sing kurang? Kurang nusmake atimu. Yang pancen porap dianggere padha lelati karepmu. Durung bisa nggawe senenge ati. Aku geng bakal kondo karo kabeh porap di Malopati. Mboten sinuwun, Prabu. Ninyokin. Saben-saben aku cedhak karo Jajeng Setiwati. Anane sliramu mung tansah ngado. Estunipun kula dereng saged tresnani dhateng panjenengan sinuwun Prabu Anggenipun. Aneh. Mongko wiwit ana ing Antara Segol. Giri patem mboyo kang dadani dering Kakang Patih Bathik Madrim nalika semana Utut Madrim. Ora ana loro telu kang bisa mupu kejaba mung ingsun. Dening Bapak Begawan Manesutra. Ditetepake kalamu Dyaji Endang Setiwati dipasrahake marang aku. Mergo aku kang bisa nggolek nyuda tetanggan karo Kakang Kudut Madrim. Cih kula mangertosi. Nanging sedaya menika ingkang nganakake Giri Patem kaya menika Kakang Madrim boten kula. Jaji. Yen pancen Dyaji Endang Setiwati durung bisa nampa katresnan. Aku bakal sabar. Senajan jroning ati kula ora rasane. Monggo. Mbok menawa kabeh ku mau mbutuhake wektu kang luwih suwe. Kanggo Dyaji Endang Setiwati bakal duweni rasa tresna kan. Sawetara ngelane anggon mudung-mudung ngelane Malopati bakal tak bongake marang Kakang Patih Bathik Madrim. Prajurit yang supaya Kakang Patih Bathik Madrim rawuh oleh Taman Sari. Kabeh mau ora sambung rapeti. Kelawan Kakang Madrim duweni kaluputan marang sira. Ning kabeh ki mau sesambungan marang kahanan ana ing keluarga Malopati. Lajeng wonten kahanan menapa Prabu? Wis sawetara sesuk wonten kahanan ingkang boten badhe ngresepaken dhateng batesipun Maha Prabu Anggandarwa. Sagatuk-gatuk manah kula badhe ngupaya lan ngupati wiku ingkang bentur tapanipun kangge musadani utawi kangge syarat lan sarana panjenengan jumeneng nata wonten ing praja
Maluwopati saged langkung selami pun mbokati. Kakang Madri, ora wetrenteng ing praja Maluwopati. Ora luwih kukeng buntur tapaning bisa ngudar. Lenging Maluwopati, mung sawiji pawongan kang bisa ngudar. Karwetan ing praja Maluwopati kang ingsun candhi. Dadi mangertimu. Ana ing taman sari ana kahanan kang aneh-aneh. Wis sawetara suwi. Diajeng Endang Setyawati dadi karwah. Ning nganti wektu dina iki. Durung kersa ngladeni marang ingsun. Mula kersa. Sawetara ingsun bakal tindak amengam. Mongso borong kakang patih Bathik Madrim anggon mumbudidaya. Kepiye bisane Adindang Setyawati bisa tresna marang ingsun? Mula kersa. Jadi Endang Setyawati tak borong akeh kakang patih Bathik Madrim.
dheweke bedah pikat ninggalake ning Praja Malopati. Yen ana kedadian saka mangkene nganti dheweke duka karo Pun Kakang. Nganti Pun Kakang kapocot marang Palungguhku dadi bupati ana ning Praja Malopati. Banjur kepriye diajuk? Sampai rasa kuatir teh. Palungguhan ora bakal dipocot lamun Sri Prabu Amedanmu. Diajeng Kakang Endang Setyowati. Marandene wis ana paripurna anggon uripih karo sedap. Pun Kakang wis paripurna ora bakal Pun Kakang tresnani dening wanita liya. Senajan to Pun Kakang durung nate cedhak marang wanita liya. Nanging diajeng ayo. Bareng-bareng nyuwun dhateng panguwasaning Gusti. Supaya sinamu anggen urip bebrayan Pun Kakang dere ngombyongi lan berkahi. Tentrem selami laminipun anggenipun dados garwa pamis warione gesange mau Prabu Anteng. Ayo Kakang. Ayo. Mancing ngono dilampah kulina. Basane panjenengan menawa sampun gadhahi garwa kalih Kakang Nagaraja, kenging menapa panjenengan tasih tresna kalih kula? Yen ngoten tresna panjenengan kalih kula menika sebaya mukti sebaya mati. Adula tampar. Nggih kados. Tak terawi sesideman tumeka ning papan kene. Aku sesingitan aja nganti weruh sapa wae kalbu Kakang Nagaraja. Yen ngoten ing dinten menika kula badhe nibakake rasa katresnan kalih Kang Mbok Naga iki. Saestu kok Kang Jo. Ah, iki lho ya. Ya ngene iki lho. Ya kene aku luwih abot kowe tinimbang Kakang Nagaraja. Mergo iki bisa jampeni atiku nyocoki kelawan kasenenganku. Menapa saestu Kang Jo? Kang Mbok Nega gini, umpami mangkinipun panjenengan dipun ngertosi kalih Kakang Nagaraja kados pundi? Sauger kowe kira ora bakal kondo karo sapa wae, ora bakal ana sing weruh. Yen kados ngaten kula bari tuku bekti, monggo padha lelombat ing traing samudra asmara Kang. Ngono, saiki. Anjing napa yang sakniki? Aku iki gojek. Kula yen nyawang Kambok Naga gini kuwi, ati kula niku bebasane mboten wonten ingkang saged nambal katresnan kejawi panjenengan Kang. Kok kaya ban mek ditambah. Anjing. Ewa ngayune kaya ngene. Alah, iki lho ya. Kang Mbok Nega gini, iki kados ngeten senajan amprat kados menapa badhe kula lewati kalih Kang Mbok Nega. Tenan lho ya. Lair batin to. Lair musik batin. Ora ana babar pisan jadi Kang Mbok Nega gini. Wis mantep marang aku. Senajan kados mundi kula pekawis ingkang kula tujuaken kedaling boten wonten ing tanggal 10 kabeh wis
gaya prasetyo kang upami boten kelaman dados garwa panjenengan enteng pecah kula kebasani. Aduh.
sacumbono karo lo tambah. Mesake marang Kakang Kulonogoro. Ing atase duweni garwa wis panitu mindak sedhi. Ya. Menawa ngaturake dharma bekti ku marang guruku Kakang Pikulon Munogoro. Kepeksa kula tampar kudu mati saka jembare. Betul, kau
Kadatan. Kang sira saben pendak teko ana ing pangarepaning Nagaraja. Katon ngaturake ulat kang manis kang ayu. Ning kewo dene kalungguhan iki kaya-kaya mempeng-mempeng tawang-tawang tangis. Ana apa naga kini? Kakang, tak aturi ngerti ya. Sesembahan ana ing Malawapati. Prabu Angkling Darmo. Keng sampean pundi-pundi, sampean sanjung-sanjung. Ijebulan ra jumbuh lawan kahanan kakang. Prabu Angkling Darmo ape merawoso lawan aku kakang. Naga kini. Yayi Prabu Angkling Darmo teko ing taman Bagindo. Yen to matur keng sira kandha sing prasaja gaja gawe. Tumbang suanggonku nampa paladuran ipra naga. Kakang Nagaraja sampun cetha. Prabu Angkling Darmo menika tresna kalian kula. Yayi Prabu Angkling Darmo tresna karo keng sira. Rahayune kakang. Naga kini. Kalamun Yayi Angkling Darmo tresna karo jamak lumrahe. Merga Yayi Prabu kae kalebu putra siswaku. Kowe dianggep dadi wong tuane iki wis jamak lumrahe naga kini. Kakang. Ora tresna tumrap wong tuwa lan anak. Sedulur karo sedulur ki ora. Antaran guru karo murid ki ora. Nanging Prabu Angkling Darmo kuwi kepentak ladeni kuwi aku ngladeni sampean kakak. Yayi Prabu Angkling Darmo tresna karo kuwi. Ora mung kuwi kakak. Rahayuni. Ana adi ula tampar. Saumpama ora adi ula tampar aku kededel kawanitanku. Nanging kakak mergo tumindake Prabu Angkling Darmo adiulo tampar dipanah mati lan petitku mati tunggel kakang petit opun opun wani sak wiyah-wiyah karoku padha ora gelem nganggep kalamun aku dadi gurune. Mula kanthi kuwi naga kini aku ora nrimake tak labrake Yayi Prabu Angkling Darmo. Senyum rup
Kang Mbok Naga gini garwane Kakang Pikula Nagaraja. Wanit tumindak sacumbana karo lo tampak. Mergo mungsu gedhe tanggung jawab. Dadi siswane Kakang Pikula Nagaraja. Nganti lo tampar tak jemparing. Sehingga temekali pak. Bebarengan karo ku. Lepas sing palastra ngenani percite Kang Mbok Naga gin saing kepedhot. Patine ora tamparan pedhot ing percite Kang Mbok Naga gin. Dadiake ora trimane Kang Mbok Naga. Malah kaporo ngancam marang isun. Kalau mung Kang Mbok Naga gin bakal pradol marang Kakang Pikula Nagaraja. Dandang jonek ke kuntul-kuntul jonek ke dandang mongkot. Kalau Kakang Pikula Nagaraja nampa kabeh ature Kang Mbok Naga mesti bakal duka. Yen wis Kakang Pikula Nagaraja duka bebasan aku sing dalan sajroning leng semut mesti bakal ketemu aku. Lho kocok. Balik pulang taman malopat. Aku kepingin jalan pamit mati marah dia yang tua. Yai Prabu Angling Darmo, Yai Prabu. Matuan jopo, Yai tak ranti aku Nagaraja, Yai Prabu. Jaluk pamit mati. Sinuwun. Ampun ngantos pencerahan dikangge kakis ngaten. Pun pedraju mudhun wonten mriki kalian Enggang Setyawati. Sinuwun. Ing arep tak kandhak. Yen Kakang Pikula Nagaraja wis duka yayah sinepi. Bebasan ing jagat angling darmo. Ora bakal ana papan dunung kanggo sinetan. Bebasan kawula Malopati. Sakukuban biantu marang ingsun ora bakal bisa ngrampungi perkara iki. Ampun ngantos panjenengane raraken kula sinuwun. Kanggo ngendani pangorbanan. Pangorbanan ing para kawula kuwi ora ngerti jodho seling perkara. Aku bakal ngadepi Kakang Pikula Nagaraja. Aku bakal pasrah jiwa lan raga. Ampun sinuwun. Ampun sinuwun. Jadi aku jalan pamit mati. Ndak tombo
Mora lewat pujo pangestuku tampanono yai Prabu. Matur sanget kapetake perlu mlebet dadosaken kudu kayuanan kula kan. Yai Angling Darmo. Rahayune aku krungu sekabeng aturmu keng oneng karping garwamu. Naliko kowe kondo prasojo aku merui mergo aku mlebu ana ing taman Malawapati. Nanging kakang Pikula Nagraja dumugi wonten ing taman Malawapati. Kenging menapa kula mboten muningani, Kang? Mergo pun kakang wujud kula gisi. Pun kakang wujud kula cilik. Dadi kowe ora ngerti kalamun aku ngerti kabeh tumindak lan pagarbine, Yai. Yento kaya mengkono, aku ngerti dedonganmu karo garwamu Setyawati. Pancen luhur bebudening Yai Prabu Angling Darmo. Kamon Yai Prabu ora inggal tumindak. Kaya-kaya naga gini dhewekne ing ngarep tresno marang pun kakang. Ning ing mburi dhewekne duweni katresnan liya. Yai Prabu, Yai Prabu. Kakang kula Nagraja. Sampun dados kewajiban kula minangka siswa pedhelingan. Kula ngetingalaken dharma bakti wonten ngarsa pedhelingan. Yai. Ature mbayumu naga gini. Kamun siati dinakwon tresnani karo naga gini. Yento kaya ngono dandang diaturke kuntul-kuntul dikandakke dandang. Mula pun kakang meruhi perkara iki. Yai Prabu, Yai Prabu. Saka gedhe tresnanmu marang pun kakang. Ing kene aku bakal peparing kekocah marang keng sira. Aku bakal paring ganjaran marang Yai Prabu krana kowe bisa nyametake marang garwa. Iki kakang Pikula Nagraja. Kamu ning jagat iki. Kowe merui paribasan sing ana tambuana sing ora ana takonana. Yento pun kakang bisa pun kakang bakal peparing marang keng sira Yai Prabu. Nuwun sewu sadherekipun kakang Pikula Nagraja. Tuhunipun anggen kula ngetingalaken dharma bekti kalian kakang Pikula Nagraja. Iya. Sagluguting kolang kaling sarikma pinara sastra babar pisan. Boten wonten estining malah pengin ngalap ganjar. Nanging menawi kakang Pikula Nagraja mujaken kalian. Heeh. Menawi dipun keparengaken kula namung badhe nyuwun setunggal. Keng sira arep njaluk sawiji. Coba kondo sing prasaja timan pun kakang meruhi panyuwune Yai Prabu Angling Darmo. Ning sadèrèngipun kula nyuwun wonten ing ngarsanipun kakang Pikula Nagraja. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun pirsa wonten ing ngarsanipun kakang Pikula Nagraja. Senani apa Yai Prabu? Salebetipun kakang Pikula Nagraja ngakak. Ing lalaanipun kakang Pikula Nagraja katon cahya sumunah. Menika menapa, Kang? Yen to keng sira nyuwun. Pengen meruhi sing ana ing lalaanipun pun kakang di iki keng aran aji gineng Yai Prabu. Aji geneng menika menapa kakang Pikula Nagraja? Yai Prabu Angling Darmo. Marang sapa kang kadunungan aji gineng? Bisa ngerteni lan krungu swaraning kewan kutu-kutu atogo. Paribasan kewan cilik sak prutu gedene nganti sak gajah anak-anak. Manusa iku mau ngerti marang omonganing kewan iku katiasane ngaji gineng Yai. Kakang Pikula Nagraja. Menawi mekaten
menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun aji dipa utawi aji kineng kakang kula. Kowe arep njaluk aji kineng? Pun kakang tu marap parang siap ning yogine Yai Prabu arep nyuwun ngenani aji kineng. Jalaran kula kepengin mangertos janggenipun tata jalma kutu-kutu alang atuh Yai Prabu. Ya kabeh iki mau wis kawejo pun kakang ora kabutan kamun pun kakang bakal peparing aji kineng karo Yai Prabu Angkring Darma. Duh Yai Prabu, sadurunge pun kakang bakal paring aji kineng tumrap keng sira Yai Prabu Angkring Darma, pun kakang arep mitung ka Semarang Yai Prabu Angkring Darma. Ojo pisan-pisan Yai Prabu medalake lan meruhake marang sekabeng para kawula pisan ora ketang keluargu anak on bojo mojo nganti meruhi kalamun keng sira duweni aji kineng. Yai kakang kula guruji ento nganti kaweca sabdamu kuwe kepengin mbot aki nganane aji kineng. Engkono walake tinipu marang keng sira. Keng sira bakal nampa bebenduning jawata. Kelakon jagat Malawapati bakal kukut Yai Prabu. Kakang Pikulo Greja. Menawi namung menika kula sagah kakang Pikulo. Keng sira saguh. Kanci. Ya. Yen to keng sira saguh. Ing kene pun kakang ora bakal kabutan peparing marang sira aji kene. Matur nuwun satriyipun kakang Kurnagaraja. Yai, sadurunge keng sira ndak paringi marang aji kene, tutup atimu, ojo nganti tumangsuh batinmu. Sumadya kene maju ning parepane pun kakang Yai. Pangapura marang jawata supaya keng sira kuwa nampa aji ning mitungkasing pun kakang Dimas. Aja pisan-pisan aji kineng mbok perwaki keluarga sarta marang bojo. Ing kono palake bebetu marang sira keng bakal mupakon Yai. Sampun terang lan terwaca pitangkasipun kakang Wikulonagraja. Menawi dipun keparengaken kula badhe pamit wangsul wonten ing Malawapati. Iya. Sing ati-ati Yai Prabu. Yai Prabu Angkring Darma. Iya. Muga-muga kuwawa kang sira nampa aji kineng Yai. Thank you.
Buk menawa kabeh ki mau mergo gedanggon menyuwun ana ngersaning Gusti kang akarya jagat jati. Aku bisa luput saka buaya pati. Jalaran jebul Kakang Pikulonagaraja nalika aku lan Diajeng Endang Setyawati jagungan ana ing Taman Sari. Dheweke dumunung ana ing Taman Sari Malopati lho, Dik. Jebul kula kisipin dumunung ana ing Taman Sari nalika aku lan Diajeng Endang Setyawati jagungan kae kedadian saka Kakang Pikulonagaraja. Sinuwun Prabu Anggrek. Inten sak menika kula sampun sampunipun kok dados garwa panjenengan. Kula mboten nate lelati garwa panjenengan. Dinten sakmenika kula saged lelati dhateng panjenengan. Dhiyaji Endang Setyawati gelem lelati karo aku, Dhiyaji. Matur nuwun, Dhiyaji. Yen ngono bisa gawe lega ning ati. Kula kesawa kuwi kepengin kok lajeni papan cilik. Cecak wadon, cecak wadon. Apa to cecak wadon? Boyo coba kae sawangi. Sinuwun Prabu Anglin dan kaya-kaya dheweke rasa tresna karo garwane Gusti Putri Setyawati. Boyo kowe cedhak kene. Aku kepengin kaya Sinuwun Prabu Anglin dan. Cecak lanang, cecak lanang. Kok iso-iso ae kowe iki yo? Aku iki lagi ngendok, aku mau tetap wajib ini kemau. Bisa ngurungin aku, yang bener tetap jago, kutu-kutu malang atau gue yang jaga. Bebasan serajan cilinya sambut tuh gede desa gajah, aku bisa ngurungin aku dan bisa mengatakan yang bener podo tetap jago. Sinter kemauan yang gede aja ini, sakit mirwakit, tetap jago, sedaya ini. Iya, nanti aku bingung iki mau jalan aku sinuwun Prabu Anggrek menapa dipun kemanaken kula badhe sinuwun aji kinten semu Diajeng Setyawati kok ora aji kinten. Endang Setyawati tawungku minangka garwane. Jabar pisan aku durung ngerteni Diajeng Endang Setyawati duweni punaki. Nang mbok jajik kineng. Bebasan penjaluk Mas Picis Raja Bono ki dumunung ning Malopat. Bakal tak ulungake tangan loro. Ning aja jajik kineng ya. Ing ngaten panjenengan boten gadhahi tresna kaliyan kula. Ora. Gede rasa tersenak itu tak tujuake marang Diajeng Endang Setyawati. Mungguhaya Endang Setyawati, ojo njaluk aji gineng. Dipun keparengaken menopong boten. Ora bisa. Yen panjenengan boten keparengaken, dinten sak menika kula badhe nyuwun pati obong sinuwun. Pati obong, Diajeng. Jaluk pati obong, Cik. Kula nyuwun pati obong yen panjenengan boten kepanasan. Nyuwun aji kening. Tak elingake ya, Cik. Aja kok bacutake anggo njaluk pati obong. Mboten diwurungake ya, Cik. Prajurit. Kakang Madrimping supaya ngaso. Kaget ingsun timbang mungguhe oleng Taman Sari sepisan maneh ana kedadian kang ora nyenengake Kakang. Lajeng wonten kedadosan menapa lan lajeng wonten kahanan menapa Mbah Prabu Anglin. Awit pamundhute ora tak turuti. Ajeng Endang Setyawati dina iki njaluk pati obong Kakang Madi.
Kiajeng Endang Setyowati badhe nyuwun pati apa. Kinodrat jeneng Gusti kang akarya jagat mula kangsa aku utusan marang Kakang Patih Bathik Madri kang supaya enggal-enggal yasa patumangan kanggo Patih Obong Jaji Indung Setyawati. Sendika dawuh pangestu. Kulo sih, buk menawa kabeh kedadian ning Malopat.
ini diaji ngendang Setyawati. Untung jeburan yang patuh mangan kabeh mau mergo kalau putar ingsun. Awit ingsun wis nerak wawaring aji gineng keng dueling dueling kakang dulu lho berusung lho kesopun kakang patih mati-mati bulus kanggo nebus dosa kalebutan ingsun bakal ninggalake praja Malopati. Ingsun bakal topo mitra taun swindulawas ngiras pantes kanggo golek titis sing jajing endang Setyawati kula kesopi kakang patih mati-mati. Sawetara ingsun ninggalake praja Malopati. Malopati ingsun borongake marang kakang patih mati-mati. Matur sembah nuwun menawi sinten Prabu badhe nerakaken wonten ing praja Malopati palanggan sak wetahipun kula ingkang saged jagi dhateng kawujanipun wonten ing praja Malopati kula sagah wa Prabu Angkleng. Nang sadurunge ingsun ninggalake praja Malopati supaya dibiyarake marang kabeh kawula ing Malopati patine garwane ingsun jajinge nang Setyawati supaya para kawula ana ing Malopati pasang bandera samadya sot kanggo tandha bela sungkawa mula kuwi kakang patih mati-mati ayo padha barengan bali ana ing Malopati ngiras pantes dhewe ati aji nang Setyawati monggo menawi ngaten sareng-sareng gembul bujana ayo pawiyatan sampun.